pahami tatanan Jawa. Ngelek tembone lorek, sukun di duit berangkat. Gak repejate tatanan. Iku mang. Wis dielingno mbek mbae. 5 tahun, Bang ya. Nggih. 5 tahun sebelumnya nih. Nah, nggih. 2020. Sing video sing bingen niku nggih. Nggih. Sing dhisik. Kok enggak hitungan. Aja sampai ngerusak alam. Akhirnya kedaden sakniki. Nggih, kedaden kabeh. Wis nyoto jan. Ha niku Sumatera nggih sakniki ngerayap tutuk Sumatera. Sak wong Aceh Aceh iki kok nemen no, Banyuwangi. Sak pengulon niku nggih. Lumajang. Semeru. Meru. Yo, Jombang katek wingi ya. Titik. Banjir titik. Nggih terus e. Lho, tekan ndi kon Jombang kok banjir iki. Kae to ke Gunung Kidul niku. Ayo tatanan sing bener. Ojo nyalano sekei menungso. Kabeh salah. Iku gak melok tatanan. Ngilangno tinggalane wong biyen dianggep sepele. Enak ngebu bingung ae dina kabeh apik. Wong kebo iki duwe kodrate gopak. Lawas gelis kaya kebo gopak ngeleki balong, ngeleki kedung. Ambekane mbah mengge-mengge niku. Lah iya. Ngono. Ceritane niki. Tak ewangi ngobong dupa bendina iki. Ndongakno donya iki aja sampak nemen-nemen menungsane. Lha iki gagange dupa sampai ngerompol lho. 5 kilo lho. Biyo. Sedina wis sak esuk wis ping 3 kok. Ke jam 6. Ya nek ngobong gak gelem kaya wong-wong. Lho. Sak gegem. Cara akal mbah iki lho gak nyambut gawe tapi sok ngobong dupa kaya ngono. Nah, Ya Mbak ya. Cara akal ya. Pikirangan katane ono. Kok iki sing ndongakno nduk. Nggo napa? Ndongakno nang dunung lakune wong-wong karepe wong-wong ya. Nah iku Mbah apa? Didongakno Mbah, banjir iku sakno Mbah wong Sumatera. Nah iki nang leren. Nang leren. Sakno banjire. Mbane nguwahno ngono. Yo piye. Ki ndongakno jaman ki menungsane cek nang eling. Karo jaman. Ya. Jaman kok kitulinan. Aja nyalano jaman. Aja nyalano donya. Ya. Aja nyalano wong-wong sing tuwek-tuwek. Iku sing duwe dongeng. Ya. Iki dianggap Ono nyemur dupa pinten Mbah? Ono 20 lebih. wah sagegem pokoke nyaut nek. Gak hitung-hitungan wae. Hitungan. Sampai koyo ngene iku. Saking ikhlasé gak ada hitungan wae. Masa lho. Sampai tumbale dhuwit koin-koin tok jero niku. Oh ngoten nggih. Nggih. Lebete niku duit koin ya. Duit opo ya ono niku. Tapi ya encene carane beda Mbah ya. Ya. Carane ndonga niku lho beda. Ndongane wong Jawa apa ngobong dupa? Ya meruhi sing barsa. Ya nini danyang kaki danyang ku nek manggone ana daerah kampung wong akeh. Dijaluk slamet sak tinggal polahe wong iki aja ana sing kena sarukala apa, bencana apa nang prei. Wonge sing salah iki wonge dhewe. Ana duwe rebutan. Korupsi. Duwe wong kok digunggung duwe. Ya gak karuan polahe. Duit sampai kontaineran, Pak.
Yo ana sing golek pitik ireng uber-uber ae pitik ireng. Pitik ireng sing piye? Engko dong-dongane ana. Yo ngono iko. Dire kurang ngene. Iku sanae potok. Duber terus ngene mbah pitik ireng. Nyar iki akeh tak guwaki. Angger wong tak kon nggawa. Gak mentolo mangan iwake. Pitik ireng. Ireng mulus nih. Ireng mboten mulus. Oh pitik ireng. Ya ireng, dagingnya ya ireng, balungnya ireng. Lul. Tapi getihnya ya abang. Ya iku lho. Kok golek ireng kabeh. Golek nguk YouTube kok. Ero kabeh nek YouTube. Jaket ini gak dibancai. Gak prei-prei. Cara mbancake piye? Sayuk rukun sak donya iki bancakan neliti ilmune wong biyen iku nggo ndi. Ya. Nini danyang kaki danyang. Ya. Nini cowok kaki cowok. Nini dengen kaki dengen iku sing tunggu sawah. Ya, nini cowok sing tunggu pawon. Iku lho telitin. Cukup swarga. Sing didudukno ku swarga apa? Iki lho swarga rokok iki lho. Mari mangan ngombe wedang, kurang situk. Wah, kowo. Gak duwe rokok. Gak duwe rokok. Akhirnya ketemu swarga. Itu kok dudukno dosa kuwalat-kuwalat apa? Sing matek ya kan balik kok. Matek ya matek pangan rayap. Berarti memang bencana niki gunung meletus, banjir niki memang teko wonge, Bang ya. Nggih, teko wonge. Teko anu apa? Wonge dhewe sing terlalu salah. Salah. Apa dikerong diduduki. Terus montor miber gak ngapek nduk kunu. Sing digawe miber apa? Lho? Nggih. Ya goleki punjere minyak tolo iku mang. Ya minyak tolo ku nguasai segala. Kan teke atine menungso. Cuma mbae gak ngebor. Milih dhewe. Sing melok dongeng sak jerone Bengawan Silugonggo. Termasuk wis dasar laut. Wong Jawa di Bengawan Silugonggo gak paham kok. Tapi jane wonten nggih, Bengawan Silugonggo. Enten gelar niki lho. Oh, Lamongan niki. Ya mboten Lamongan tok sampai Wonokromo niku kok katut e. Oh. Ya Gunung Sari, lor. Gitu? Ya. Wonokromo kidul. Ndamean lor, sama Leyak kidul iku. Ndawar Blandong. Tangkis lor. Gitu? Gunung Kidul, Kupang, Tangkis Kidul. Sing tengah iku Bengawan Silugonggo. Mulane alas mriki sak pengulan nggone prau tok. Praune Semar iku. Sabtu Palon. Ambekane mbae mengke kon dongeng engka digugu kon dongeng. Ya muga-muga digugu, Mbah. Iya. Lah wis kedadian ngene kan ya dongenge Mbah bener. Wis kan sing selese. Lah iya. Lah hitung bae ku. Sampai dino, nggih. Nggih. Ya. Kantha sing tanglet lho Mbah alamat mriki tenggen kula nih. Alamatnya mana? Tak kasih tahu. Musikan Jombang masuk Ya, 200 meter. Namanya Mbah Jo. Biyene kretek bejat. Itu bejat. Golek ono, tak warah ngono Mbah. Rata-rata tanya itu alamat. Nggih. Kan hitungan sama ramu-ramuannya itu bagus gitu. Nggih. Hitungannya Mbah Jo sama tebaan yo. Melok Jawa kok. Lah iya. Ya Bone wong urip kok jeneng. bukan ngeramal kan Mbah. Kalau ngeramal kayak apa kan? Untuk notek wong biyen. Lah iya. Aksara Jawa kanggo apa? Kanggo tombone wong menungso iki lho. Jeneng sing ditutno iku. Iya. Lha iku, pekno godhong iki, pekno godhong iki. Jawa ngarep mburi lha iku.
Semen titeni dukun-dukun niku. Lah iya. Ya memang bener lah, dulu kan ada sebelum Jokowi jadi sudah sampean ramal gini Iya. gini. Terus ada Prabowo juga begini. Terus setelah itu dikasih tahu nanti akan ada begini, jangan korupsi gini. Mbak iki biyen seneng gawe untran-untran kok. Lah iya. Tapi ndudukno bener kok. Tapi kenyataannya bener, Mbak. Eh, YouTube-nya juga masih ada. eh. Ceritanya belum hilang, orangnya masih ada juga. Sekarang kejadian, ya. Jawa iki lho duwe tinggalan harta gak karon kae kok, tapi gurung digeleki kok. Niku harta karun apa harta goib, Mbak? Mboten gaib asli tinggalane Londo niku. Oh, Zaman Londo duruk sak gunung kok. Kirangan Londo sing nomor piro gak ngerti. Ngeten mriki Jawa Timur. oh. Wis kula dudukno sak sekitare Pucangan kok. Jangan nek ketemu lah kaget nih, Mbak. Saiki dituduhno jangan ketemu kaget. Iku sandangane raja. Raja sak tanah pulau Jawa iku akeh, mboten kok Majapahit tok Majapahit lah. Gempure Singosari ambek Kediri, nggih. ana muncule Majapahit iku. Iki jaman biyen ya wis ana raja. Kurang ae wong-wong. Mateni wong. Lah iya. Saiki dipateni teko Gunung Guntur. Segara buyar iki, Mang. Kayak ilmu aji-ajian ngono, Mbak ya. Ya iya.